Tadah Wadana Koko Prabu. Dene iki lenggan sak mangke kula wonten ambaya ngrawuh paduka Kanjeng Koko Prabu estining manah namung badhe ngaturaken gegimbolaning raos ingkang sawetawis sampun kula rembag kaliyan para kadang Koko Prabu sakpurnaning Baratayuda jaya binangun Kurawa sampun ludhes keles tanpa sisa. Guguripun Kanjeng Koko Prabu Duryudana satemah negaring Astina wangsul dhateng pangwaosipun Puntadewa sakadang. Namung semantena wiwit rumiyin mila kula sampun munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu bilih perang ageng Bratayuda menika boten sarana anggen kula milik dhateng kadonyan tuwin derajat pangkat negaring Astina. Namung netepi darmaning titah swanta ingkang sampun sinampiran kewajiban inggih menika Ambrasta angkara murka ingkang kanyatan kamurkanipun Kurawa sakadang kadyan menika boten saged sirna menawi boten sareng kaliyan ingkang sinandhangan nadyan kanthi kepeksa ingkang rayi ngawontenaken perang ageng Bratayuda berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu nadyan Pandhawa namung gangsal ewadene saged amangrurah satru murka inggih menika para Kurawa satemah tumpes tapis datan posisa negaring Astina wangsul dhateng pangwaosipun Punta. Namung Koko Prabu gandeng kula menika sampun keladuk yuswa. Kula menika sampun boten milik dhateng derajat pangkat miwah kadonyan. Mila nadyan nembe sawetawis anggen kula ngraosaken kamukten negaring Astina dinten sakmangke Koko Prabu kula sampun sarembag kaliyan para kadang. Bilih kula nedya lengser keprabon kula nedya nilar kamukten menika kala wau tuwin negaring Astina menika badhe kula paringaken dhateng putra wayah para Pandhawa Koko Prabu Syang Pantaratri hamung cipta pukulun kanono liwan kaheksi mila katur kang cundha maneh prasasat rageng kulun sumembah ing ya jagat mangestu kula wayah Bathara jagat nuwun sewu Yayi. Sawetawis ora dikejut raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Sasamunipun paduka Yayi Prabu paring dawuh ing mekaten menika kala wau saestu kumesar manahipun ing Raka Indrawata. Krana saking menapa negaring Astina ingkang dipunrebat sarana wutaing ludira pecating nyawa ewadene sakmangke dereng dangu kemawon anggen paduka lenggah dampar keprabaning Astina. Tumunten sakmangke badhe lereh keprabon. Apan mekaten Koko Prabu menapa ing sampun kula dawuhaken kan para kadang lan semunipun para kadang ugi sarujuk kaliyan pemanggihipun ingkang rayipun Kalimataya. Yayi kula wonten timbalan ing ngadhawuh jernyatanipun menika sampun sabdanipun Alindra ingkang boten kenging wola-wali malah samangke sampun wonten wiyosing pangandika Yayi Prabu wonten ing madyaning Datulaya kan wandhe sampun kapireng dhateng sakateng para nayaka punggawa ingkang sami ngabiyantura madyaning pasewakan menika. Mila babagan perkawis menika kedah dipun lampahi inggih Koko Prabu. Mila kula badhe nyuwun pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu sinten ingkang trep minangka dados nalindra wonten negaring Astina. Koko Prabu Baladewa. Nggih. Kakang Curiganata prisa piyambak
bilih Yai Kalimataya Ngastina nedya lengser keprabon. Lho la iya pun Kakang malah lagi mikir. Ing atase lagi sedina dadi Nalindra negara Ngastina lha kok wis lengser keprabon. Mongko dawuh Yai Prabu Kalimataya. Sapa wae diwenangake minangka dadi Nalindra ning negara Ngastina. Kresna wonten paring dawuh. Yen miturut kadangmu ing Grojogan Sewu dudu sapa-sapa ingkang pantes lenggah dampar keprabon Ngastina kejaba peranganing para Pandhawa, apa Werkudara, apa Janaka, apa Nekula, apa Sedewa. Sabab dikebyekno wae Werkudara Janaka kuwi melu ketayalan ngrebut negara Ngastina saka tak panguwasaning Yai Prabu Duryudana. Mekaten kok Prabu ya. Mula wektu dina iki sapa kadang Pandhawa ingkang mbok tanting gelem ngenteni sarta lenggah dampar keprabon Ngastina? Werkudara. Nggih. Yai Prabu Kalimataya bakal lengser keprabon. Apa Yai bakal gelem minangka dadi ratu? Ora. Werkudara. Baladewa kakangku piye? Cekak aos nggonmu munjuk atur saling Yai Kresna. Kok kowe ora kepengin gelem dadi ratu? Monggo Yai Kalimataya wis pasrah perkara negara iki marang sapa wae. Yen Werkudara sing dadi ratu ning negara Ngastina, pranatan Ngastina bakal rusak. Lho, bakal rusak dasarmu apa? Aku kuwi duwe hukum dhewe. Monggo aku ora tau manut pranataning hukum negara. Yen hukum dipasrahke Werkudara, sapa sing utang nyawa disaur nyawa, sapa utang getih disaur getih, sapa utang bondo kudu disaur bondo. Monggo hukume Werkudara ki mateni. Kuwi dadi pegaweanku saben dina. Sapa sing luput tumraping negara, ora sandadak kakian gunem tanpa guna. Yen dipasrahke Werkudara, mesti bakal tak pateni. Yen aku dadi ratu, monggo aku ora iso tata krama, aku ora iso unggah-ungguh. Ratu wis sinudarsana dening para kawula. Nalindra kuwi dadi patuladaning para kawula. Yen ratune ora iso ndodhok, ratune ora iso lungguh, ratune ora iso tata krama, apa ora rusak negaraku? Luwih-luwih babagan hukum. Yen aku nggunakake hukume Werkudara, suwe-suwe bakal entek kawulaku mergo padha luput tak pateni. Mergo padha luput mesti bakal nampa paukuman saka aku. Oh ngono ya. Ora ya bener ngono kok. Hukume Werkudara kuwi wong mateni marang sapa padane. Yen luput mesti dipidana pati karo Werkudara. Mergo kuwi dadi pambeganing Werkudara. Yen nganti dadi ratu mesti ora prayoga kedadiane. Monggo Werkudara kuwi ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh. Monggo Werkudara kuwi utawa Nalindra kuwi dadi patuladaning para kawula. Yo. Mulyan kowe ora gelem dadi ratu wis bener. Kanthi dasar karo mengkono, kowe wis patut yen to ora perlu dadi Nalindra negara Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menawi Werkudara mboten sagah minangka dados Nalindra wonten negaring Ngastina, sakmangke namung kantun setunggal. Inggih menika calon lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Mboten sanes kejawi namung kadang kula pun Arjuna. Bosik. Bosik. Mula sing tak tareni mau Werkudara dhisik. Mergo nek nganti kowe nyalonake Janaka dadi Nalindra negara Ngastina, aku sing ora mathuk, aku sing ora gathuk. Liripun kados pundi? Ya bener Janaka kuwi wong kondang kaluka. Sapa wong jagat iki sing ora ngerti karo Janaka? Dasar langing jagat lancuring bawana, turta kesulungan Dedya Surasekti kalintang jayaning perang. Janaka kuwi kadidayane ngedap-edapi. Mula negara nek dicekel Janaka bakal tentrem. Merga negara ora bakal ketekan parang muka. Ora ana wong sing bakal wani njungkeng kawibawane Janaka yen Janaka dadi ratu. Inggih. Ning eleke sisi. Awonipun menapa? Prawane rusak kabeh. Liripun ngados pundi mekaten? Lho, si Adi apa ora ngerti to? Coba to gagasan. Janaka kuwi wonge tukmis. Mongko Janaka kuwi wonge ngelono. Tegesipun ngelono kados pundi? Tegese ngelono ki Janaka ora tau betah ning omah. Seminggu ning omah 3 sasi minggat. Sesasi ning omah setengah tahun minggat. Kuwi pambegane Janaka. Mongko kuwi wis dadi watak. Watak ki beda karo watuk. Yen watuk kuwi ditambani mesti mari. Yen watak kuwi bakal ginawa tekaning pati. Inggih. Lah mongko nek nganti Janaka iki dadi ratu lenggah dampar sesasi ning kedaton, 3 sasi ninggal praja. 3 sasi ning kedaton nganti setengah tahun ninggal praja. Apa ora bubras langkah kahanane negara Ngastina? Luwih-luwih yen Ngastina ki eneng thukulane wong sing ayu, wong sing apik, wong sing becik. Janaka ki ora tau gelem keri. Monggo aku gagas Janaka ki rambuté wis werna loroe kok. Anggere ning wong wedok kok ngincenge.
Nggih Kakang Prabu. Lah kuwi dasar kanthi kaya mengkono aku ora cocok, aku ora mathuk, aku ora gathuk. Kakang Prabu. Menawi mangke kula sampun dados nalindra kula mboten kepengin rabi malih. Belgedes. Kaya ora ngerti pambegamu, Kaya ora ngerti watakmu. Kowe matur kaya ngono ngarepe mun Kakang kuwi ra ming dienggo abang-abang lambe. Ning jane krekat lan karekatmu ora kaya ngono kuwi. Niatmu ora kaya ngono kuwi. Wis to, saiki tak hitungi. Bojomu ki pira? Nggih. Kathah. Mongko wong dadi ratu kuwi entuk mengku garwa pira wae. Wis nek kowe dadi ratu mesti tambah. Nggih. Mongko anakmu ting klecek nang ndi-ndi. Nggih Kakang Prabu. Piye? Menawi kanthi dasar mekaten kula mboten dados nalindra kemawon mboten menapa-menapa. Tur dasaripun tasih kathah wayah Pandhawa ingkang sembodo tuwin tasih muda, tasih saged ngulir budi, tuwin ngasah kadewasan. Lah, iki malah aku gathuk. Tembunge Janaka ketoke mung kaya ngono nanging tumrapun Kakang ing Grojogan Sewu. Aku mathuk, aku seneng karo tembunge Janaka. Tegese napake kamulyane marang anak putu. Wis. Saiki kewajibane Kresna. Sapa antaraning anak Pandhawa sing isih urip utawa putu Pandhawa sing wis lumagang dewasa lan wis pantes nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara kuwi sapa kaki? Nggih Kakang Prabu. Yayi, kula wonten paring dawuh. Sawetawis kula badhe cariyos dhateng kersanipun Paduka Yayi Prabu. Inggih babagan menapa? Mangsa kala ingkang sampun kula temtokaken nalika semanten kula menika sampun nampi sasmita. Saguguripun anak kula ing Tanjung Anom pun Abimanyu. Nalika semanten kula nampi sasmitaning Jawata bilih ingkang nampi wahyu kanalindran menika Abimanyu. Namung kewawon Abimanyu mboten lana gesang wonten ing jagat kasambuting rana Madyalaga wonten madyaning perang barat ageng Bratayuda Jaya Binangun. Wekasan Abimanyu gugur. Inggih. Tumunten Jawata merpeki dhateng kula. Jalaran manah kula kuwatos. Manah kula kuwatir. Benjang sinten ingkang badhe gumanti keprabon Negari Ngastina dene Abimanyu sampun kapuping rana Madyalaga. Sang Hyang Jagat Kanika Putra, Sang Hyang Pukul Narada nalika semanten paring dawuh kalewan aku, Kresna kowe aja kuwatir. Sabab wis pinesti sesuk ingkang bakal nerusake sejarah negara Ngastina kuwi ibu metu saka Wirata wondene bapakne saka Pandhawa. Ngaten Yayi. Mboten ateges kula badhe muktekaken dhateng turas kula mboten, namung nyatanipun mekaten. Mbok menawi menika mboten sanes kejawi namung wayah jengandika Yayi Prabu inggih menika wayah kula pun paripurna inggih parikesit Yayi Prabu. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngrakit nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang Katri Gumulung mangrempak ing wadya Kurda kurara kagiri-giri Ronanggana magawe gelar Koko Prabu menawi tetela mekaten kula namung jemurung ndederek namung menapa inggih parikesit saged lan tuwin sembodo nyekel dhateng kendhalining Praja Ngastina. Jernyatanipun parikesit menika tasih muda tumaruna Yayi. Menawi wonten nalindra ingkang tasih maduk muda, mongko sampun katetepaken dados nalindra. Menika kedah wonten ingkang momong. Tuwin ingkang mangku dhateng nalindra menika kala wau. Lajeng sinten ingkang kajibah momong dhateng parikesit menika Koko Prabu. Miturut naluri ingkang sampun katetepaken dening para Jawata. Gandeng wiwit rumiyin mila nalika Kurawa tasih gesang ingkang tansah ngayomi dhateng para Kurawa menika Kanjeng Koko Prabu Baladewa inggih Kakang Curiganata. Mila dinten sakmangke gandeng Kakang Curiganata menika tasih sugeng
samangke ugi kedah nampi kewajiban inggih menika mangku dhateng pun parikesit tegesipun Kakang Criganata menika ingkang tansah memanuki dhateng tingkah lampahipun lan ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun parikesit anggenipun ngasta bawat pemerintah negari Ngastina. Gusti Kresna, kula wonten maring adhawuh. Aku ki wis tuwek lho Kresna. Aku ki wis ora muda meneh, aku wis mapan ana ing pertapan Grojogan Sewu. Wong wis padha nyebut aku ki penemban Criganata. Mbok ya aku tak leren, aku tak ngaso. Menehi kalograngan karo sing enom-enom kuwi aja aku kok nek kewajiban supaya mangku karo parikesit. Koko Prabu, nggih. Menika sampun dados kodrating jagat menawi Koko Prabu mboten sagah ateges Koko Prabu menika nyelaki dhateng panguwasaning dat kamurping dat menika badhe saya gedhe dosanipun. Menika mangke saya mboten prayogi Koko Prabu. Lho. Lah dadi kudu aku. Inggih. Wah ya wis. Nek pancen pinesti kudu pun Kakang aku manut ning aku njaluk. Panjenengan nyuwun menapa? Aku njaluk karo Yai Prabu Ndorowati. Aku gelem mangku karo parikesit. Ning aku njaluk nadyan saiki Kurawa wis ludes keles tanpa sisa. Kurawa wis ora ana. Kurawa wis padha tekaning pati. Ning turune Kurawa kengisih akeh ingkang bakal dadi telik Mangindrajala trubusaning satru marang parikesit putuku. Mula aku njaluk karo Kresna. Aku gelem mangku parikesit menangka dadi Narendra negara Ngastina. Ning aku njaluk turuning Kurawa lan turuning Pandhawa kudu rukun. Ingkang kena dielekake manunggal tatunggalan dadi siji negara Ngastina syukur bagi. Nanging yen wangkal isih kepengin males lara wiranging wong tuane peranganing anak Kurawa apa putu Kurawa sing padha ora trima patining para sata Kurawa ya wis wajibe kudu dipidana. Ning sing isih gelem dijak manunggal didadekke siji. Aku pengen Ngastina iki tentrem, aku pengen Ngastina iki ayem. Dadi kewajibanku nggonku momong parikesit kuwi ora ketayalan mrana mrene mergo negara ora tentrem. Oh inggih ngestaken dawuh Werkudara. Nggih. Metu njaba dhisik. Keparengi Kresna kakangku. Putu-putumu klumpukna kabeh. Yo dawuhna ngendikaning Kakang Criganata. Kinen ngrondani negara Ngastina yen to ketemu marang turasing Kurawa utawa putu Kurawa dijak manunggal ewadene ora gelem Kakang Criganata wis paring dawuh kudu disembadani mula kok tak paringi Purbawasesa. Kresna kakangku ngestu wada Criganata kakangku Kakang Criganata aku njaluk pamit metu njaba nglumpukke putu-putumu ya Werkudara. Sur titing ati-ati duga-duga digawa mengkuwi wae penjalikku supaya Ngastina tentrem aja nganti ana untran-untran sing thukul saka trubusaning mungsuh. Ya ngestokke dawuh Baladewa kakangku. Arjuna wonten maring adhawuh. Putumu ingkang wis pinilih bakal gumanti keprabon ana negara Ngastina. Inggih Koko Prabu. Bombong tanpa kepindhan. Mugi-mugi anakku Abimanyu marem jenjem anggenipun mapan wonten ing kasuwargan. Nyumurupi turasipun sakmangke nyambung sejarah negari Ngastina. Dimas wonten dawuh. Yayi wonten dawuh Koko Prabu kaslak mboten jenak areng sing manahipun ingkang Raka ing Ndorowati kelan ana dinten mangke kula nyuwun pamit kepareng paduka tedhak dhateng pundi kula badhe sowan wonten ing pertapan Saptawarga sowan Kanjeng Eyang Matswapati. Inggih amethuk dhateng wayah kula pun paripurna inggih parikesit badhe kula boyong wonten negari Ngastina.
menawi tetula mekaten kula namung jumurung kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Klihanana kula nganthi ngrayi ing bono keling pun Arjuna Dimas Janaka wonten dawuh. Derekno tindak ing Koko Prabu Ndwarawati kula nuwun ngestaken dawuh. Ayo Yayi, monggo Koko Prabu kula dherekaken. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Tantu-antu rawuh Kyai Prabu Ndwarawati ana ing negara Ngastina. Bareng karo putuku Parikesit nuwun ngestaken dawuh. Ayo Janaka, monggo Koko Prabu kula dherekaken. Curiganata bebasan sampun padhang trawangan raos sing manahipun ingkang rayi ing Astina kadidri lumampah ing wancing peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan. Yai inadyan mekaten raos kula tasih kejut manah kula tasih kaget kula mboten kanthi kanyono-nyono teka paduka lajeng badhe lengser ke Prabon saking negari Ngastina. Ewa semanten ganti menika sampun dados dawuhipun alindring Ngastina. Ing ngimbanipun Kadiwi Kresna tumameng delancang mboten kenging lumebek. Sepisan paring pangandikan inggih menika kedah kalampah. Inggih Koko Prabu. Ingkang ngraka ing Grojogan Sewu namung jumurung kersa paduka Yayi Prabu Kalimataya. Samangke waringipun kados pundi? Koko Prabu, kula pasrahaken perkawis menika dhateng paduka. Kula aturi dawuh dhateng wayah-wayah Pandhawa sapirangan anyawisaken inggih menika wujudipun papan sarana sakmangke jumenenganipun Parikesit. Ngestaken dawuh. Namung saderengipun monggo kula kanthi manjing saklebeting kedaton. Sakmangke kembul Bujana Ndrawina kalan ingkang rayipun Puntadewa. Yayi Kalimataya suwawi kula dherekaken. Nak kula sadewa. Nuwun timbalan Koko Prabu. Wonten timbalan budalna kang padha sebu ingsun kundur kedaton. Kawula nuwun ngestaken dawuh. Lho nuwun ngestaken dawuh. Yen mamen madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Adipatina kula lan Adipati Sadewa. Purna gatining pananggilan sanadya sundhu kedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gamparan gading. Kadharaken sangganing para Banjadi manggung tanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lampun katinon saking Mandrawa. Kaya bunga biar candrane.
suwa yen to nyumurupi prajurit padha lumaku kuwi rasane kaya bali enom meneh. Werkudara. Wah. Baladewa Kakang kuwi. Wis suwe pun Kakang ora prapta negara Ngastina. Nganti pun Kakang ora weruh perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Gajeke crita sing wis sumebar warata saindenging jagat yen to anak-anak Pandhawa tumpes kelor tanpa sisa. Yo pancen bener. Anakku ora eneng sing urip, anake Janaka ora eneng sing urip. Kabeh padha tekaning pati. Lah kok dadi iki aku ngadep. Iki aku ngarepake rasaku kaya isih padha urip ning alam padang. Iki sapa Werkudara? Aku wis ora kerbong, aku wis ora ngerti. Wah. Sing ngarep kuwi anake Setyaki. Lho, anake Setyaki? Yo. Jenenge sapa? Jenenge Jayasanga. Jayasanga ya Raden Sanga-sanga. Lho, menangan. Iya. Raden Sanga-sanga? Ya. Sing angka loro kuwi sapa? Miturut pasuryane, wah corekane pasuryan kok ora beda. Bareng aku weruh karo bocah sing ning tengah kuwi, rasaku kaya weruh karo Gatotkaca. Kuwi anake Gatotkaca kuwi putuku. Lho, putumu? Ya. Sapa? Kuwi Sasi Kirana. Raden Sasi Kirana. Ya. Sing mburi kae. Kaya putuku. Anake sapa? Anak Antarja. Jenenge sapa? Raden Danurwenda. Lah terus kok sik. Anak Antasena eneng ora? Eneng. Endi? Iki bambung kaya bapakne. Gleleng kaya mbahne. Hus. Wah, ora nyono babar pisane Antasena ya anak-anak. Monggo wujude ya ora beda karo gerangane. Heeh, Mbah. Aku putumu, Mbah. Wah, jagat Dewa Bathara krungu suarane wae kaya wis isih weruh Antasena urip ning alam padang. Biyo-biyo Werkudara. Apa? Iki adiling sing kuwasa nadyan atmajamu padha mati ana ning perang gedhe Bratayuda. Ning kowe iso nyawang anak-anakmu meneh, sarana kowe nyawang putu-putumu ingkang jebles ora beda karo gerangane. Wah, iya. Setyaki, wonten dawuh. Kowe ya ngono. Nadyan kowe mbiyen Senopati Ndarawati, sing saiki wis suda kekuwatanmu merga wis dipangan dening umur. Kowe anak-anak ya awak-awakane tanpa beda kaya kowe. Wah, kenceng ngarenceng kaya mengkono. Dasaripun anak kula sanga-sanga menika turun kula. Turun kowe tegese seneng jotosan. Wah. Ya syukur tegese ana sing nurunake karo sing gerang. Ih, matur sembah nuwun. Wo, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wo. Jayasanga ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Nggih, kula pendhingga jimat paripik. Siwa Banjar Jumut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah, Jayasanga ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Wo ingkang wayah. Utawi ingkang wayah pun Sasi Kirana kula ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang. Sasi Kirana. Inggih. Wah, edian padha ya mung kok gondrong. Ya wis ben. Tak kon potong angele ra jamak-jamak. Wah, wis ben menono bedane karo bapakne. Yo, tak tampa Sasi Kirana pangestune mbahmu tampanana. Lho pendhingga jimat. Eyang kula ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang Banjar Jungut. Wah, Sasi Kirana putuku tak tampa. Pangestune mbahmu tampanana. Kula pendhingga jimat paripin dayana ning kasantosan. Eyang Curiganata kula ingkang wayahipun Danurwenda ngaturaken bekti kula kunjuk. Danurwenda tak tampa pangestune mbahmu tampanana. Nggih, kula pendhingga jimat. Eyang Banjar Jungut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, putuku cah bagus tak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih, sangat anggen kula ndadosaken jimat paripik. Simbah Grojogan Sewu aku ngaturke bekti ya, Mbah. Wah, iki kok ora iso basa. Wis tak kandhani anak Antasena. Diru karo gerangane. Yo, jenenge sapa? Aku putumu Jayasena. Ngaturke bektiku katur. Yo, tak tampa pangestune mbahmu tampanana. Tak gegem dadekake jimat. Mbah Kakung bektiku katur ya Mbah Kakung. Wah, Jayasena tak tampa pangestuku tampanana. Sanget banget tak pun didadekake jimat. Ana apa Mbah kok ngawe karo putu-putu kabeh? Kepareng aku putumu Jayasena nyadong dawuh.
Pareng ingkang putra pun Jaya Sanga Jumadung dawuh, kula ingkang wayah pun Sasi Krana Jumadung dawuh. Kula ingkang wayah pun Danurwindo Jumadung dawuh. Jaya Sanga Sasi Krana Danurwindo Setyaki Jayasena. Kabeh putu-putuku kabeh ngerti ya. Dina samengko aku minangka dadi wakiling Sang Prabu Kalimataya, ya eyangmu ing Ngastina. Cetha paring dawuh kalawan eyangmu ing Grojogan Sewu yen to samengko ora suwe meneh eyangmu Kalimataya bakal lereh ke Prabon. Tegese ninggal ke Prabon Ngastina ora dadi nalendra negara Ngastina. Mula banjur mawana pirembugan. Sapa ingkang wenang lan ngganti ke Praboning Yai Prabu Kalimataya ora ana nalika jabamu. Ya kuwi kadangmu si Parikesit. Sabab ngendikaning Yai Prabu Kresna, ngendikane adikku Kresna yen to nalika semana nampa sasmitaning dewa ingkang bisa nurunake turasing negara Ngastina ya kuwi ibu saka Wirata wondene bapak saka piranganing Pandhawa. Mongko sing ibu saka Wirata lan bapak para saka Pandhawa kuwi ming Abimanyu karo si Kanjeng Hyang Utari. Gandeng Abimanyu wis ora ana, Abimanyu wis mati ana ing Bratayuda Jaya Binangun. Mula banjur dewa paring dawuh kaya ingkang wis tak kandhakake mau. Ora ana iku jabung si Parikesit, mula kowe tak jaluk kabeh padha nrima. Kowe tak jaluk kabeh padha ikhlas. Merga iki pancen peparenging Jawata. Nggih. Mula dipun dawuhaken wa kula namung kantun derek. Nggih, mula dipun dawuhaken Hyang kula namung kantun derek. Iya menawi dipun dawuhaken Kanjeng Hyang kula namung kantun derek. Aku mengkari manut pengendikaning Simbah-simbah Pandhawa. Sapa wae sing dadekke ratune negara Ngastina, Jayasena mengkari jumurung, Mbah ora duwe niat kepiye-kepiye. Mula kang sangka kuwi kabeh padha tata-tata samapta ing gati sawiging diri. Bakal kepiakan ya kuwi jumenengane si paripurna ya si Parikesit. Ya mung dina samengko ana panjaluk saka aku ing ndaturake marang Kyai Kresna. Gandeng mbahmu ing Grojogan Sewu ingkang bakal mangku kelawan Parikesit. Mula dina samengko aku njaluk syarat srana supaya turas Kurawa lan turas Pandhawa padha rukun. Tegese yen ana turuning Kurawa ingkang rumangsa isih mangkel atine lan isih lara rasane merga wong tuane mati ana ing Bratayuda. Yen bakal darbe niat kang ora prayoga dielekke, dijak manunggal. Ewondene ora kena dipringgake becik mangsa Baranga Purbawasesa. Merga pangajabku Ngastina tentrem, Ngastina ayem ana ing panguwasaning putuku si Parikesit. Prawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimatmu. Nggih, wong Estupada dawuh paduka Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang kula namung Estupada dawuh paduka. Ya, Mbah, aku mengkari manut ngersaning Simbah. Terus putu-putu saiki didhawuhi piye? Ngrondani negara Ngastina. Yen ana trubusaning satru telik Mangindrajala. Ingkang kabeh mau dumadi saka turasing para sata Kurawa Jawa dikangelan. Dilangket, dijak manunggal, ewadene berguguk mutawaton, mangsa borong tak pasrahke marang kowe. Nyuwun pamit tambah pangestu, nyuwun pamit tambah pangestu Kanjeng Hyang.
Kata Dyan Gatotkaca tinon mapakar Kasuta Tegapira Kresna Parta Manohar Saktinira ngaglah ngregancang nganti kaya tugu Sinokarta menika ta warnane putra ing pringgondani atmajaning sawarga Raden Gatotkaca kekasih Raden Sasikirana citranipun prabéda kelawan ingkang Rama nalika semanten sigra tancut taliwanda tancut aning jejinjing taliwanda cecawet ning setake sabuk bandange arsa ngambah dirgantara Raden Sasikirana samya sakala sukun jejak Bantara gayuh ngawiyat sumusuping ima Imandaka kecer injo
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambraganggeng awita dencengan nuwun sewu ndadosaken kaget raos sing manahipun ing abdi pun togok ing atasipun kula menika namung abdi kula menika namung batur mboten kadosa dinten menika lha kok kula dipun caketaken anggenipun sowan togok wonten dawuh sinuwun Prabu nimbali dhateng abdi pun togok ngerti yo yen to wektu dina iki tembang rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna yen to Ngastina bakal ana jumenengan Nalindra anyar lengsering Sang Prabu Kalimataya bakal gumanti keprabon ya kuwi ora ali kejaba mung ingkang bakal jumeneng nata ana negara Ngastina tanana lha kejaba mung Raden Parikesit Gok wonten dawuh ujaring para sepuh kang padha ngandhake yen to aku Prabu Sawarka ing Trajutrisna iki isih turun Prabu Boma Narakasura tegese isih ana sambung gedhe antaraning panjenengan ingsun kelawan wong-wong Ngastina luwih-luwih Kanjeng Eyang Dwarawati ya kuwi Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna nggih lajeng Gok bareng tak pitung-pitung ala apa yen to aku nyengkuyung marang jumenengane si Parikesit sinambi nyaketake pasduluran nuntumke daging sing renggang balung sing pisah aja nganti dikiwakake Trajutrisna muga bisa direngkuh minangka kadang dening ya kuwi Yayi Prabu Parikesit ing bakal jumeneng nata ning negara Ngastina Lung lagi iki lho awak dhewe ditimbali biasane ditimbali ratu ki dijak mrono mateni sapa dijak mrono ngrangket sapa iki kok malah duwe Pak niat sing apik niat sing becik ya wajibe awake dhewe bersyukur ora sanggadak matur werna-werna apa sing dadi dawuhing Sinuhun Prabu Sawarka kuwi terus diestokke terus panjenengan kersanipun lumpukna glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi pirang pethi pirang gerobak aku ora bakal owol kesugihan negara ing Trajutrisna iki tumpuk undung kula kang sangka kuwi aja dikangelan Gok Mas Picis Raja Prana wulu wetu sing saka negara Trajutrisna mengko bakal ndaturake marang Yayi Prabu Parikesit kinarya srana tandha tresnaning Prabu Sawarka marang Nalindra ing Ngastina Yayi Prabu Parikesit Gok rekat lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning arga ram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaruing sinten ingkang mantun minggah datur ing negari Trajutrisna kejawi namung Radyan Kertiwindu dah nyang swela miwah Sang Dursabala dumrajak tanpa harapan mangayun ngersaning nata Prabu Sawarka kaget ngesanata ing Trajutrisna wae
Pandya bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ongke Surukadite Merut layut sagung praratu lho sapa iki dumrujug tanpa larapan ngadhep ning panjenengan ingsun kowe kawula saka ngendi yen pancen kowe priyagung saka ngendi dipun tepungaken kula menika namung kawula alit negari ing Trajutresna wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika namipun Kertiwindu seniwun Kertiwindu lho nggih kasinggihan menika kadang kula menika anak kula pun Danyang Swela tuwin menika anak kula pun Dursabala Kertiwindu Danyang Swela Dursabala lho nggih kasinggihan mekaten wigatine apa wis ana ning negara ing Trajutresna sepisan kula ngaturaken pangabekti ndungkap angka kalih wiwit saking jawi kala wau kula sampun sumerep panjenenganipun Sinuhun Prabu Sawarka menika tata-tata nglempakaken bulu bekti miwah glondhong pengareng-areng menika nuwun sewu badhe tindak dhateng pundi Kertiwindu wonten dawuh ngertimu apa iki perkaraning Nalendra dudu perkaraning kawula nuwun mapunten namung kepengin ngamuningan iki mawon yen pancen kowe pengen ngerti glondhong pengarang-arang guru bakal guru dadi peni-peni raja peni mau bakal tak aturake marang Yai Prabu Parikesit ingkang bakal kajumenengake nata ing negara Ngastina tandha tresnaku aku ki anak Prabu Bama Narakasura Kanjeng Hyang Kresna kuwi banget nggone caket kan para Pandhawa mula ora aneh yen aku bakal nyambung sedulur nyambung memitran kelawan Yai Prabu Parikesit ngaten to ya nuwun sewu sampun kinten kula menika badhe memulang nanging menapa sampun trep lho wis trep piye nuwun sewu menapa mboten nami panjenengan menika badhe soroh pecah utawi Sorapati wonten ngersanipun para Pandhawa Gusti kowe aja ngawur lah kok dadi kowe wani ngucap kaya mengkono inggih amargi nuwun sewu mbok menawi panjenengan dereng mangertos cariyosipun menawi Sinuhun Prabu Sawarka menika badhe dedeple dhateng nata Ndarawati ingkang eyang menika nuwun sewu panjenengan menika sami kemawon caket kalian mungsuh kaya aja ngawur Kanjeng Hyang Ndarawati iki pepundhenku kok lah dadi kowe wani nyebut yen to Kanjeng Hyang Ndarawati iki mungsuhku cariyosipun mekaten kaleres nuwun sewu kacarita nuwun sewu sedanipun ingkang Rama menika saking astanipun ingkang eyang piyambak lho Kanjeng Rama Bama Narakasura kuwi sedane saka Kanjeng Hyangku dhewe. Inggih, ora ana jamak lumrahe. Ing atase wong tuwa kok mateni karo anak. Inggih, menawi boten wonten perkawis, tentu boten badhe kelampahan. Nanging menika wonten perkawisipun. Perkarane apa? Nuwun sewu kacariyos ingkang Hyang menika nuwun sewu sawijining nalendra ingkang ban cindhe ban ciladan. Tegesipun ingkang caket dipun ban cindhe nanging mboten caket dipun ban ciladan. Inggih. Kados ingkang Hyang menika kaliyan ingkang putra-putra sedayanipun. Ingkang Rama menika nggadahi rayi naminipun Raden Samba. Menika ugi putranipun ingkang Hyang Prabu Kresna. Kacariyos nalika semanten Raden Samba menika bedang garwanipun ingkang Rama inggih menika Dewi Haknyanawati. Mongko sampun kadenangan wonten buktinipun. Ingkang Rama menika jatosipun nrimah Haknyanawati menika badhe dipun paringaken dhateng Samba. Ning sajake Samba sing wis diwenehi ati kok ngraga rempela. Malah sajake ngina kalawan ingkang Raka. Mila lajeng murka Prabu Setija Bama Narakasura. Sareng nyuwun pengadilan wonten negaring Ndarawati ingkang Hyang paring dawuh. Prabu Kresna menika paring dawuh, "Aku ora melu-melu perkara iki. Iki perkarane Samba karo Setija." Ngaten menika. Ateges menika tiyang sepengking boten saged ngadili perkawis ateges ingkang Hyang menika sawijining tiyang yang boten saged damel adil tumrap kula warganipun. Cekak gampangipun tumunten pecah ageng perang ageng yang winastan Gojali Suta. Inggih menika perangipun bapa kaliyan anak. Mila wonten ing mriku ingkang Rama tumunten seda krana saking pokal gawinipun ingkang Hyang piyambak. Mila menawi Sinuhun Prabu Sawarka menika badhe njunjung dhateng parikesit kanggenipun dados nalendra wonten negaring Astina. Oh, nuwun sewu, menika lepat. Ing mestinipun panjenengan sowan dhateng negaring Astina menika dados nuwun sewu. Dados parang muka ingkang sejatosipun sak mangke
saged adamel gagar wigaripun parikesit anggenipun dados Nalindra. Angka kalih ngudi tuwa males lara wirang sedanipun ingkang Rama. Panjenengan pinutraken ingkang Rama lah kok malah dedegku. Panjenengan malah nyembah wonten kersanipun ingkang Eyang mongko sing mateni wong tuwa panjenengan menika Prabu Kresna menika sinebut iblis lanat kukal. Mati dereng aku. Sapa tagat Kertiwindu ki? Anak Sengkuni. Wo, mula cangkeme elek. Kok dadi ora tepung ora ana apa-apa kok terus ngububi Sinuwun Prabu Sawarka. Bareng Sinuwun Prabu Sawarka ditritani sedane ramane terus iblis lanat klepat. Wah, kae mesti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, Kowe ngerti ora? Telu-telune mau trubusaning satru. Trubusaning satru. Heeh. Kertiwindu mau anak Sengkuni, Danyang Swela kae mau anak Asatama. Dursabala kuwi putu Dursasana. Wah. Awak dhewe iki lho urip kesuwe tenan ya, Gok. Ah iya. Wit saka para Pandhawa nganti tekan seprene kok ora mati-mati. Mbok kowe nglalu, Gok. Dasmu kuwi. Wong tuwa dikon nglalu sampe nae dhewe ora. Mangane ketuan. Alung golek dalaning mati kok. Wis kowe aja omong kuwi gunung tanpa guna. Sinuwun Prabu Sawarka diemutke, dielingke, engko ndak kriwikan dadi grojokan. Gusti, kula aturi kandel, Gusti. Yayasinipe Jaja bang mawinga wengis kumejot patoning lati seluruh kang mawonaka sabar sampun ngantos sampeyan kebrongot dhateng aturipun Kertiwindu menika kala wau saenipun dipun petang tuna lan badinipun. Nuwun sewu, kok panjur mak kelipat sampeyan nilaraken kedaton negari ing Traju Trisna sak mangke sampun ngaglah wonten ing alun-alun. Gok, wonten dawuh. Menungso ora tatanan. Wah, jebul ora ana gunane nggonku tansah ndrewili do ngaku katur marang Kanjeng Hyang Nata Ndrawati. Tinemune sing gawe patine wong tuaku kuwi Prabu Kresna, iblis menungso pewujudane kaya Kresna. Kondange titis Wisnu ning kabeh momong kandhek ana ing pangucap. Ora ana menungsa sing pengise kaya Nata Ndrawati sing mentala mateni anake dhewe. Selagine kewan wae ora padha mentala mateni anake lah kok menungsa jejere kaya Kresna kok wani mateni anake dhewe. Bangsat. Dilingke, Gok, dilingke iki wis bahaya, Gok. Nesune wis kaya ngono. Nuwun sewu. Sabar, sareh. Wong sabar war sareh niku pekoleh. Sampeyan nek nganti kepangan omongane Kertiwindu niki mangke nuwun sewu ana tetembungan keriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Napa sing dikendikake Kertiwindu niku pancen bener. Critane kaya ngoten ning nuwun sewu kula nyebutke kurang bener. Kurang bener piye? Sabar. Kurang bener piye? Utak ajar lho iku lagi nentremke wong. Lah kowe iki ngene ora iso crita. Kurang bener to Gok ora iso crita. Pecah ndasmu. Tak crita, aku ngerti ceritane. Critane piye? Leres ingkang Rama menika pancen dipun sedani Prabu Kresna ning nuwun sewu. Ing nggenipun nyedani menika mboten kanthi kasangaja
Lan ingkang Rama menika ugi nggadahi kelepatan tumraping Prabu Kresna. Lho, aja ngawur-ngawur. Yen nganti kowe gawe crita sing kaya wara aja takon dosa, tak katutke dosane tak keprok watu muter. Keprok sakniki mawon. Lho. Sik to. Raden Samba ngewat garwanipun Prabu Stija niku jane wis matur kali Prabu Kresna. Prabu Kresna niku wis prisa. Samba, perkara iki aja ngembet marang Kanalindraning Sun. Perkara iki lakonana dhewe. Perkara iki lakonana. Ngoten. Yen kowe wani gawe perkara ya kudu wani ngrampungi perkarane. Ngoten. Tur ingkang Rama niku piyai sabar. Keng Rayi niku dirangkul diarasi Samba. Nek kowe pancen tresna karo Mbak Yumu tak rabekke cah bagus, tak rabekke. Ora duwe niat Kang Rama menika nesu niku mboten. Mergo saking tresnane karo adine lanang. Ngoten. Ning nuwun sewu, lelakon iki enten sing dompleng utawa enten sing nyusupi. Carane saiki provokator. Sing nyusupi mboten sane kejawi namung dewaning panggodha pangrencana. Nggih menika Betari Durga. Nalika Prabu Setija ngaras-aras pasuryaning Raden Samba, Durga mlebu teng awake Kang Rama. Sing maune sabar dadi wengis, sing maune ikhlas dadi galak. Murup netraning Prabu Setija. Samba sing maune diarasi diambungi candhak sirahe dikluthek. Terus langsung tekaning pati niku mawon dereng trima. Nyawang mripate Samba iki mripat sing tok nggo nyawang Mbak Yumu tak cuplek matamu. Cangkem sing tok nggo ngambungi Mbak Yumu suwek cangkemmu, srandunge awak dirajang-rajang. Ngoten. Biyen Kang Rama kagungan andhan naminipun Adipati Ayah Griwa. Adipati Ayah Griwa menika nyaketi Prabu Setija niku nganti nangis sinuwun. Lah kok panjenengan kados mekaten? Kok panjenengan mentala ngrajang-rajang ingkang rayi piyambak? Wektu niku Betari Durga pun nuncat. Merga wis kelakon gawe srana dak-dakaning pasulayan antawisipun Ndarawati lan pundi Traju Tresna. Aku tumindak apa ya Griwa? Kula aturi noleh sinuwun, kula aturi nyawang. Prabu Setija nyawang sinten? Samba niku njelih kepati nangis mboten kanten-kantenan. Kok kelakone kok kaya ngono. Terus Prabu Setija niku pasrah bongkokan kali Kang Rama. Ning sadurunge ketemu Kang Rama dipethuke Raden Janaka. Kali Raden Janaka perang, Raden Janaka dibandhem tombak suwek kampuhe nganti Raden Janaka lunga saka negara Ngamarta madheg Pendhita Begawan Ciptaning. Niku Kresna niku mboten pripun-pripun. Ning Setija diunekke, Setija nek kowe mateni Samba ora apa-apa, merga Samba salah, Samba luput, aku ikhlas. Sing marai aku nesu kowe wani karo Janaka. Kowe ngerti Janaka kuwi sapa? Yen upama pun Rama kuwi kembang Janaka sarine, pun Rama kuwi geni Janaka uripe. Wisnu iki dibelah dadi loro. Ingkang separo manggon ning Nata Ndarawati, sing separo manggon ning Raden Janaka. Nek kowe rani karo Janaka, padha karo wani karo pun Rama. Kang Rama niku wedi. Nitih Garuda Wilmuna munggah kekablak ing antariksa. Kang Eyang menika mboten niat mateni, ming cukup ngasta senjata cakra. Senjata cakra teng astaning Kang Eyang mubeng nalika semanten kesoroting Sanghyang Pratanggapati saka landhepe senjata cakra nganti gawe bingung paningale Prabu Setija. Kena soroting senjata cakra abure manuk Wilmuna kleyang-kleyang ora weruh dalan natap senjata cakra dadi lan patine. Ngoten. Dadi ora kok dipateni niku mboten, niku pancen wis pinesti kaya ngoten niku lelakone. Nek sampeyan wani males ngudi tuwa lara wirang ngersaning sinuwun Ndarawati, wah niki mengke malah mboten kantenan. Wah, kukul caturmu. Ora nggu karo campurmu. Nata Ndarawati aku kaset ndase dina iki kok.
bagaimana? Mboten mandi to, Mas? Wong ki nek wis kebrongot atine ngono kae, Gok. Wis ora usah dadak dielekke, engko sik ngelekke kahanan. Ngono ya, Long. Dielekke menungso pirang-pirang ora digugu, mengko sing ngelekke kahanan. Percaya aku nek kepengkok karo kahanan lagi eling, lagi emut Purwoduksina. Apike tutke rasa piye-piye? Tutke ya. Tutke rasa dadak adu-adu saka Sinten Prabu Sawarka. Mbah piye engko polahe awake dhewe kari ngetutke. Ya. Dinteni nganti mengko ana kanan sing ngelekake marang tingkah laku ning Prabu Sawarka. Ya Long ya. Ya. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelarira wang-wang ngaglah kaya ndo mentang kaya Gendhewa. Lho dhisik ngaku ana Nalindra saka ngendi? Lan sapa jejulukmu takon karo aku. Mburi saka negara Trajutresna putraning Sinuwun Prabu Kanjeng Rama Prabu Stijo Boma Narakasura. Aku Prabu Sawarka. Prabu Sawarka, ya balik. Putra ing Garbaruji, satru ing Swara Bumi, Raden Jayasanga. Raden Jayasanga. Ya Raden Sanga-sanga. Wah edan. Ngaglah. Kowe nutupi laku lan dalanku prapteng negara ing Ngastina. Wigatine apa? Sapa ingkang tulus-tulusa ana negara Ngastina? Kudu cetha kuwi sapa ngendi lan wigatine apa? Marga Ngastina bakal duwe gawe gedhe jumenengake anggir parikesit. Bloko Suta rasa dadak tak tutup-tutupi. Niatku mung kepengin ketemu karo Prabu Kresna, Ratu ing Ndarawati. Dene wigatine aku mung kepengin nugel guluning Ratu Ndarawati kanggo keset mestakaning Ratu Ndarawati sing wis wani nyedani lawan wong tuaku Prabu Boma Narakasura. Jaja muntaplir kirtab duka yayasinipi netra kocak ngundarandir mentereng mripatmu ngrasani Kanjeng Prabu Ndarawati. Ngerti yo, iki putra Senopati Ndarawati. Kowe kena ketemu karo Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna lamun iso mutung bebau kiwa tengening Raden Jayasanga. Piye? Iso mutung bau kiwa tengening Raden Jayasanga. Jayasanga. Ngasai kaprawiran. Ora minggat saka arep tebak diadamu. Lakon luntak ludra kene marganing patimu sing ngolina prapteng laris Prabu Sawarka.
Kok nun. Aku wis tekan negara Ngastina, nggih. Sing methoke aku wonge werna-werna kok. Mboten perkara werna-werna, ning nika pancen satriya-satriya negara Ngastina. Kowe weruh. Mboten ketang capet-capet saking katebian kula ngerti. Sing ketemu karo aku mau jarine jenenge Jayasanga. Anak Sencaki. Anak Sencaki. Nggih. Jayasanga niku umur 12 taun wis melu Bratayuda. Umur 12 taun wis melu perang. Empun, menika didikane pancen ya medeni. Anak Sencaki. Ana sing melu ngantem karo aku. Raden Danurwinda. Danurwinda wis lho. Danurwinda niku anake Raden Antarja. Niku putune Raden Werkudara. Terus aku dicandhak karo Danurwinda ditendang karo wong. Mlakune unah-unuh. Sapa lho? Hah? Sapa? Santosa. Udu. Wange kaya pripun? Nguyah-nguyuh. Ora. Nek unah-unuh nguyah-nguyuh niku Santosa. Merga wis rusak onderdile. Nganu niku anak Antasena jenenge Jayasena. Niku ya putu Werkudara. terus aku ana sing dicandhak sirahku, dicandhak go munggah mumbul dhuwur padun calke saka dhuwur go. Wah, upama tiba ning Padasuri mesti tekaning pati. Sapa? Anak Gatutkaca. Sapa? Sasi Kirana. Werkudara niku bejo kok. Kelangan anak telu ning putune thukulane ya gleleng kabeh. Sasi Kirana niku ya padha karo Gatutkaca, iso nylenthik tanpa sutang, mabur tanpa lar. Niku sing dinceng ya ndas. Ndase sapa? Ndasmu. Biasane mata ya lho. Ayo ganti. Masa kon matamu terus? Lah iya. Niku biasane ngoten niku. Antara Danurwinda niku ya ora beda karo Ndara Antarja. Niku ya nyembur wong ya buyut diwaning ula. Ya,
Nggih. Wah, jebul wong Amarta pirang-pirang utawa wong Ngastina kuwi pirang-pirang satriyane pirang-pirang. Mula nek sampeyan niki wau ndaratur kula wangsul pun malah mboten pripun-pripun. Ning gandeng sampeyan niku ngeyel. Kita ajeng ngraman negara Ngastina srana sampeyan goleki Prabu Sri Bathara Kresna. Lah nggih sampun. Sampeyan niku mengke malah kena perkara. Ngoten. Mula nek ndaratur kula mundur mawon. Gok, Nul. Aku ora wedi karo anak-anak utawa putu-putu Pandhawa. Nggih. Aku sing bakar ngrampungi putu-putu Pandhawa. Nggih, keparingipun. Ya ini kono wong nugeli suket ya, Gok. Embuh ora ngerti aku. Apa sesuk ora ana wektu apa piye? Ayo sembuh nang wae ora. Acokot sing pengapit tugel glune kabeh. Nggih, mangcokoti kabeh supados sedaya dadi kuwanda sinuwun. Dadi eneng ratu kok ngamuk-ngamuk kaya ngono. Mak cilik Jayasanga dicokot gletak, Kakang Sasikirana dicokot ya gletak. Weh, lah iki nek ora lapor karo Simbah Curiganata ya Simbah Baladewa. Jarene mbiyen jaman nome anggere muni ngamuk gegiri Simbah. Mbah, putumu do tekaning pati, Mbah. Jayasena, Mbak. Eneng apa? Bledhog mampak-mampak lebur kasaputing angin. Apa ana kerahe banteng karo mansan? Ora. Lah eneng apa? Kae, Mbah, tontonen. Putu-putumu perang. Putumu do perang karo Prabu Sawarka. Lho, Prabu Sawarka? Oh, ngakune kabar sing tak tampa isih putune Simbah Ndarawati, anake ya kuwi Prabu Bama Narakasura. Lho, lah kuwi padha karo putuku dhewe. Lah iya. Ning jarene arep ketemu karo Simbah Ndarawati, arep ngudi tuwuh males lara wirang karo sedane wong tuane sing dikandhake sing nyedani Simbah Ndarawati. Terus dilekke karo putu-putu Pandhawa. Nalika semono kalah mundur ning bareng dheweke nggunakake daya kemanden. Kabeh putu-putu dicokot padha ngletak, Mbah. Wah, iblis nang karepe dhewe. Kira-kira ora ana sing nandingi karo si Sawarka. Ora ana, jare Simbah biyen ndek enom nek ngamuk medeni. Ya Mbah, saiki mumpung tuwa ngamuk. Aku tak weruh dibuktekke putumu ya pengen ngerti. Kowe men weruh mbahmu ngamuk, pengen. Sawangan to, Tos. Aku mbiyen wis muni nesu ora ana sing wani karo aku Jayasena. Hei, Sawarka, kena delekke apa ora kowe bangsat? Jangan cuketane bawane iblis nang kaya iki Curiganata bekas nata mandura Prabu Baladewa.
dikira Baladewa wis ora ana. Arep wis dadi pendhita kaya ngene nek nesu isih yo njejeki raimu ora bakal kalmane. Oh, wong nang kene to. Wis ket mau nang kene. Wah, edan aku wis rada lamur wong. Ora apa-apa wis ora ketok. Kowe swarga. Iya, dasar para nyata. Ngger, nang Cabagus. Kowe iki putuku. Kowe ngerti ora? Aku Begawan Curiganata, biyen Alindra Mandura Prabu Baladewa. Aku iki mbahmu dhewe. Kowe iki putune Kyai Prabu Kresna padha karo aku iki mbahmu. Nek kowe arep sungkem karo wong tuamu, sung karo mbahmu, ayo tak dereke. Ayo tak tutke. Nek kowe arep ngrusak jajak dosa ngumpul kanca, kowe arep ngudi tuwa Masra wilang karo matine bapakmu wis pantes modar mergo wong ora duwe tata krama. Ya kuwi sing tak karepake. Kuwi sing aku ora trima. Ing atase eyangku kok mentolo karo anake dhewe. Kuwi kabeh ning perkarane. Kabeh wis dipetung tuna lan badine dening Kyai Prabu Kresna ya mbahmu. Mulai saiki manunggal nang negara Astina. Aku ora bakal manunggal. Lho, kowe wangkal. Aku ora perkara wangkal. Gelem manunggal ya nugel gulune Nata Ndarawati Eyang Kresna. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Gelem manunggal yen wis nugel janggane Nata Ndarawati. Iblis lanat bangsat netangi kamurkaning Curiganata. Diapormu kaya ngono arep aku wis tuwek kaya ngene iki. Dugang raimu ora pecah dadi raja tundang Baladewa barat kowe. Rada ngarep kene. Asem cupet to. Wis tuwek kok gleleng. Tuwek ndasmu kuwi. Tuwek nang ngrajang-rajang dapurmu. Ora gantal dino ngrajang dapur. Ayo, iwa. Mati dene. Ayo, mata sastra jendramu. Padha kena cinjaya kami jayan muleng. Saya merasa. Waduh. Wah. Apik tenan Mbah Nesu. Dengkulmu melosot. Wah, ayo. Wis sepuh kok ya, senengane sok aneh-aneh. Aku nek ora takon ra gelaken Nesu. Aku wis pendhita aja seneng. Aku wis dadi bener grojogan sewu. Aku iku wis duwe lawan sabar. Ora kena nesu nek mergo aku mung kepengin nuruti supaya ditonton karo putu-putuku ta. Wes. Nek ora kuat omong rasa omong. Ora kuat omong nganti dipeksa ngasuse. Aduh. Jono, piye? Edang. Edang. Jalo edang. Mensen, hus. Awas ra tau. Ngopo? Simbah Curiganata nglekar, Pak, Manumba. Ngopo nglekar? Perang kurang gawean. Gerangan yo perang barang. Rambute wis putih nek mlaku dadak nganggo teken. Perang barang. Mergo putumu. Putuku ngopo? Aja sinong aja jaya aku. Mbah, jare kowe mbiyen nek perang apik. Kowe mbiyen nek nesu apik. Mbok putumu dicontoni nek nesu piye, Mbah? Lah. Aduh. Wah, aleman. Werkudara tak ajar kowe. Werkudara tak toyo tenan kowe. Simbah kok ya malah wetenge dipejet ra iso ambekan. Wah. Aduh. Tangi, Mbah, nek wis ngaso napase tangi. Mbah. Aduh. Tangeke. Ya. Tangeke. Iya, aku wis ngerti nek tuwa ki nek ora ditangeke ra tangi.
Tangeke Jogowati. Aduh. Wah. Awake ngethok-thok kabeh. Wah, wis. Wah. Wah, ora nuruti karo kowe ora bakal. Haning iki sawarga rung kecekel lho, Mbah. Lho. Lah iki mau tak ajar piye? Rasa seru-seru wis. Sak madya wae. Iki mau wonge tak ajar. Haning urung tok rangket sampean kebacut kentekan napas. Kono isih melayu. Lho. Wah. Jayasena, apa? Sing dicoba ora ming aku. Terus mbahmu kae ngopo kae? Gloyar-gloyor ngono kae ngopo kae? Biyen mbahmu ki tak critandakandhani. Sing jeneng Werkudara. Kowe nganti kondange dhewe kowe entuk critane para piyai sepuh. Werkudara, mbahmu kuwi nek sapa sing wani karo Werkudara? Ora eneng. Bratayuda ki persasat tangane kuwi wis getih tak kandhani. Saben gawa gada rujak pala diglundhungke ning pabaratan 3000 prajurit mati kegiles gada rujak pala. Lho, iki tenan ra cak. Aku ki gumun kok. Lah, nek kowe gumun cobanen mentro. Mbahmu Banjar Jungut kali perang piye? Nek ora gelem aja gelem diaku putu. Oh iya. Tak bedane, Pak. Nek nganti ora gelem, engko aku moh dadi putune, aku ngojo-ojohi Kakang Sasisrana, Kakang Gandruda. Ah, kono, aja ana mbahmu. Yo. Mbah Kung, oh. Iki Simbah Curiganata wis maju perang. Yo. Ning Prabu Sawarka rung kecekel. Mergo mau arep dicekel, Simbah Curiganata wis kebacut kentekan napas. Terus jare Simbah Kakung ki biyen nek perang top. Sing kandha sapa? Sing kandha wong akeh. Diapusi. Tenan apa ora? Ora. Aku biyen rawani perang. Kondange jare biyen ning Bratayuda sampeyan anggere gada ki tok glundhungke nyawa pirang-pirang mati kabeh. Sing kandha sapa? Wong ya aja gampang percaya karo kabar. Wah, mbahmu ki wong apik-apik nadyan gedhe kaya ngene. Ya aku nek kon perang ki nyingkiri wegah. Utangane ngopo iki ngono? Wis tuwa iki gampang keju, goblok. Oh, mulane nek njaluk rokok saiki kok tangane kok ngene. Ya wis tuwa, wis buyuten. Mbah, mbok putune dicontoni. Ora. Kuwi dadi kewajibanmu sing enom-enom sawarga ae cekelen. Wong tuwa mingkari nyawang. Ya sekali-sekali putune iki dicontoni perang ki ngene iki. Nek sampeyan ra gelem perang, aku gak dadi putumu. Ora ndek putu ora apa-apa. Waduh. Piye iki? Werkudara. Oh. Mbok yo nyontoni karo putu-putune. Anak-anakmu biyen Debyastra Sekti kalintang jaling perang. Antarja mati ngiklasake pati uripe kinarya tabuk tawring kemenanganing para Pandhawa. Nadyan kuwi anakmu isih urip. Ning wani mati kanggo kemenangane wong tuane. Gatotkaca. Nadyan peranging wanci wengi dheweke uga natake pati uripe. Antasena sing mateni Betari Dur karo Bathara Kala bebarengan karo Wisanggeni wani ikhlas mati ndisiki sing gerang ming labuh karo sing tuwa. Jaluki putune kok ora mangkat apa? Ayo, Sawarga cekel. Kok tak ndelok napase
wong jago perang biyen ngono. Kakek mangkat to. Ora mangkat aku ora sago. Mangku bariku sing dadi ratu nang Kestina. Woi, dua. Mbah, ngowo. Piye? Le tiba ora bener. Senengane aneh-aneh wis tuwa barang kok mlumpat. Sikile iki wis ringke. Aku iki sikile cacate nggo kacamata barang. Aneh-aneh. Wong sikile dengklange potoro Didi Kempot barang. Aleman. Cerewet. Ngadeg, Mbak. Sawarga cekel. Menengo wae cekele. Jan. Wih, lah jebul isih sentosa kowe. Bangane aku Werkudara. Nyatane aku wae nglekar kowe isih iso ngadeg jejeg. Aku nganggo obat. Saedan ora. Nek ora ngono wis ora mampu. Wah, aku dadi sok atiku seneng ning ya sedih. Sedih ngopo? Ketunggon simbah-simbahku satriya pengpengan jaman biyen ning saiki wis do tuwek-tuwek. Napase wis do iki nesu ya medeni. Wah, barang entuk 2 menit kelekar. 2 menit iki sampe banget. Simbah Werkudara ya ngono. Ketoke lu mangkat mau druk jleng wup. Bareng anjlok sikile ora bener ya wis. Boyoran kabeh. Wis dibongkari ya, Mbah. Wis kon bubar wae. Urung. Anggep ora. Sawarga. Kowe aja kaya ngono, mengkono Pradata Adil. Dene kowe isih ngakoni karo Yang Ming Darawati, isih ana pangapura karo kowe manunggala karo para putu-putu Pandhawa. Amapanan negara Ngastina lan kowe bakal direngko minangka dadi sumitraning putuku Sipari Kesit. Iya, Kanjeng Hyang kula ngaku kalepatan. Kula ngakeni kalepatan kula Kanjeng Hyang. Werkudara, sing tak karepke ya kaya ngene iki. Trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang bakal gawe ora tentreming negara Ngastina. Tak jaluk Parikesit jumeneng kabeh wis tentrem, ayem, ora ana apa-apa. Yo. Ayo padha dinteni negara Ngastina. Ayo tak derekke Jurikanata kakangku.
pancen bebudhek banyu bening kana negara Astina. Ning lha kok ora sepiro kekuwataning Prabu Sawarkawa lah dalah tiwas tak obong atine supaya ora nrimakake marang katentremaning para Pandhawa. Ya, Kertiwindu iki anak patih Sengkuni. Ora lega rasane ngatiku yen aku ora mudi tuwuh males lara wirang sedane wong tuaku. Nadyan tekan ngendi wae aku mung bakal gawe rusak, aku mung bakal ngedu antaraning darah Pandhawa siji lan Pandhawa sijine ning ati.